Pak. Nggih. Masih sini. Senyum teng niki, Pak, sangen ya, Pak. Yo bar takror langsung kono omah. Sane iki tadi. Sopo ne? Ora, anu. Ru kaya seneng kono iki mau. Tapi biasa areke Fersaru mesti mek kuwi ya. Iya. Ya siap wis. Nek iki tim wis enak iki. Iki tim engko. Ken notoni maneh. Iki yang aku. Piye? Hah? Piye? Lah ya iki mau mabengi tak pikir-pikir karo kene mari nek ngaji. Ngaji piye? Lesean. Kok tak syukur ana lho ditotoni aku. Wong mabengi arek-arek roan nang ngene.